ugi tindhek Sanjaya Kusuma sinigek mungguh ingkang tresna mungguh kawit boten kadya wonten ing Prajaga Sela Sang Maha Prabu Santama setunggal Sang Maha Prabu Jagalabra tansah ana saged prawadya repepeh pindholating
seluman nenggo praptaning sang pangasa tunggal kesaru praptaning para putri-putri enta Cirandra pindha Krisna Buana Katiba. Pratandha sedaya para putri lemda ing budaya nengga praptaning sang pangasa tunggal sang Maha Prabu Jagalabhirama Bantala enta Cirandra pindha bares iyo ayo Jagala Desari
Estu manik kalaraja dewaku Diajeng Jakalwati Ketimbalan kula dawuh Kang Mas. Diajeng Jakalwati Iki kula dawuh kula. Adikku Jakalwati Dawuh. rumangsa marem jroning atinipun Kakang yen kuntulu swaning para putri Diajeng nalika pun Kakang manake pasiban agung sing wis kelakon kabeh para putri ora tak keparengake nderek ning kalungguhan iki aja nganti ana para putri sing ora nderek sipo jalaran ana kawigaten sing bakal ndaturake marang sira Diajeng. Panjenenganipun kuwatos Kang Mas. Sedaya adinipun panjenengan menika nderek sowan. Boten-boten ingkang godhangi lho Kang Mas. Kabeh kuwi mau mung saka reka dayamu Diajeng. Aku bisa yakinake yen to Diajeng Jagalwati paring dawuh marang adi-adimu ora-orane yen to kabeh para putri mancai dawuhmu Diajeng. Lagi menika leres to Kang Mas. Jalaran Diajeng pinangka tapa tuladaning kabeh para putri mula saka kuwi Diajeng tak keparengake lungguh sing kepenak ya Diajeng. Dawuh Kang Mas. Uga marang sira Reganapati Jagalpati dawuh kaliyan Pakde Pundi piye wartaning kumpuling para prajurit dari tempat para prajurit sampun sadokto yen ngono kabeh para prajurit aturna lungguh sing setata.
sira Yajeng Jakal Sari Inggih katiduran dawuh kula Kang Mas. Yajeng Jakal Sari ngaturake pambekti kanthi urama. Yo tak apa pangestuning pun Kakang tumuli ingkang tampani yo Yajeng. Sangat-sangat anggen kula nampi Mas. Yajeng Jakal Sari banjur kabeh kuwi mau sing mulang muruk sapa Yajeng. Sakmenika ingkang kula wenang kula ingkang Mbok Usraja. Wati Kang Mas. Kanggomu Jagalwati. Pun Kakang percaya apa sing mbok aturake. Jalaran adiku Jakal Sari yen to mulat marang Kang Bomu. Ora-orane yen to gawe kuciwane. Malah dadi bombonge atining pun Kakang Yajeng. Saestu menika Kang Mas. Banjur kapi nggonmu nindakake kewajiban Yajeng. Anggen
Mas. Tinggal apa wis? Ya Allah tadi mah gawe konten yo. Duh. Mau kira-kira ini ketokan gawe konten. Sama Niko sampun kakang indah di asli kok Kang Mas. Diajeng Jakal Sari yen to nitik atur pelaporan niro jumbuh marang pasuryamu Taman Sari katon edipeni pasuryaning Diajeng Jakal Sari pindhane widodari kang lagi anejawantah. Panjenengan ampun kawula bono ngantos-ngantos to. Loro piye to Diajeng? Palu aku. Pun kakang wis kebak pelaporan ing Telik Sandibaya. Kawula sing mapan adoh ratu cedhak saka watu. Kabeh kuwi mau wong kayuyut marang pasuryan adhiku Jakal Sari. Lagi menika kadangipun sinten? Ayo kadang Sang Prabu Jakal Abilawa. Panjenengan sombong nganti foto Kang. Ayo to. Sukaku. Mula saka kuwi Diajeng sesangkeman sing apik ayo padha dilestarekake sing ala padha disingkrike Diajeng Siap Kang Mas. mengko sing setata ya Diajeng Saken uga marang sira adhiku Jakal Wulan Katimbalan dawuh kula Kang Mas. piwartaning nggonmu sabdantu marang kang bomu kene nindakake kewajiban Diajeng Anggen kula nindakaken bab wajib Kang Mas. Menika bab lan budaya. Menika kula sampun wasis Kang Mas. Diajeng Jakal Wulan pancen praja Seluman butuhake kabudayan jalaran gumebyaring praja Seluman krana saka akeh budaya sing mapan aning praja Seluman mula saka kuwi Diajeng budaya sing mapan aning praja Seluman kudu mbok uri-uri aja nganti pupus teko semene ya Diajeng Panjenengan ampun ngontos Kang Mas. Aturipun panjenengan menika tansah kula punika Kang Mas. yen ngono sawetara tatur lungguh sing kepenak ya Diajeng uga marang sira adhiku Jakal Ningrum bagus mula saka kuwi sawetara lungguh sing kepenak lan kowe Diajeng Jakal Ningsih Katimbalan dawuh kula Kang Mas. piwartane nggonmu minusi bok ning ngarsanipun kakang rakya slamet to Diajeng Inggih Kang Mas. Den ula-ula budaya menika sampun pribil lan pribil. Boten badhe yen semanten panjenengan lho Kang Mas. kapinujon pun kakang ngersakake kapiye Diajeng Oh, menika sampun siap ready. ning Diajeng ngerti kemarmanipun kakang Apa? ayo kae iki mibur-mibur kae Apa dangune? Oh, yen ngono lungguh sing kepenak uga marang sira adhiku Ragil Oh, dawuh Kang Mas. wiwit mau yen tak dulu kok mung mendel wae apa ana sing mbok pikirke Diajeng Boten Kang Mas. Lamun senyum. Napa to Kang Mas? senyum lairmu ning batinmu wis beda Ya ampun, bedane dibungani. engko kira-kira ana sing mbok pikir piye nggonmu marak sibuk ning ngarsanipun kakang Kula Kang Mas. Kowe niki sampun prigel Kang Mas. Nata niti lagi pun kejaran Kang Mas.
to kapilujur pun kakang ngersake dahar. Sampun cepat-cepat Dirunui mau masalah apa diaji? tikus sama. Yo, Kok belum sama? kowe iki yo ngono. Pamanmu kadang kayak apa? Ya bene, ya rawon kuwi ya. Tapi apa, Loh, terakhir dipangan ben paman-paman kuwi ya ana orang Mas. Sugine pun kakang ora dahar diaji. Ya nyapa? Hati kos kok didahar iki piye to? Beh, larang rasane. Wis jamak lumrahe yen to tikus iki kudu panganane menungso. Sing tak buntel kan orang Mas. Sing tak buntel. Aku ora ero. Ya ono kowe lek tak mangan nek mau. Nyapa? Piye to, Mas? Kuwi sih diaji. Enek tegese iki lho, Mas. Oh, ana tegese njur tegese iki apa? Hati dikukus Kang Mas. Ati dikukus. Mama iki mangan, kamu lagi masak iki mangan, buat lo to mangan ya Allah. Aku isine pun kakang kok ati iki mau. Dia to biasa. Ora kuwi Terus asam urat. bene. Bene bener sama. Panjenengan apa wonten Kang Mas? Dengan dahar mawon boten rusak. Nggih. Nggih, wong yo ora tak gramaso. Lho, enggak ada jampine panjenengan. Boten usah kuantos tak ajar. Nopo mawon. Los, Kang Mas. Jamune asam urat ki apa diaji? Mangke kula bejani nang iki. Apa rahasia? Mangke mangke rak kula bejani nang iki yang kanjeng paman. Sing crot-crot kuwi Kang Mas. Jamune. Kanggo. Ya, aturmu tak tampa sawetara lungguh sing kepenak ya. Uga marang sira adikku Jagarsari. Iki kula dawuh Kang Mas. Nggih panjenengan boten usah kuwatir to Kang Mas. Lah niku wau sing nyepake busanane panjenengan sinten lek boten kula. Oh, dadi kowe to. Kula iki to. Mulane arum kaya pasuryamu. Kaya sandaku. Yen ngono lungguh sing kepenak ya. Wis tak dawuh. Uga marang sira Regyana Pati Jagalpati. Ingsun nyungsung pawarta kapiye kasuganing oning praja Gua Seluman. Ani kasih dengan wonten kuluman. Menika sampun boten wonten butuh. Sedaya kawulaning tansah kali butuh ewet napa. Tanen tatanan maning sapunika. Yen to aku nitik atur pelapuranira. Praja Gua Seluman praja sing gemah ripakta jinawi. Datan ana kawula sing kekurangan sandang papan sarta buka. Mula saka kuwi tengena uriping kawula yen to ana kawula sing kekurangan samubarangi sira kudu paring sabiyantu. Waduh. Menika sampun katestan. Yen ana lungguh sing kepenak Waduh. Jagalyuda. Kula dawuh patibalan Sang Maha Prabu. Sira binangka tetungguling kabeh para prajurit. Kasihan Kabeh pawartanipun umranata kabeh para prajurit. anggen kula mimpin sagunging para prajurit. Sampun boten wonten ingkang wanca
menawi dawuh panjenengan sampun mongso kala ingsun lar jajan kapi. Samoho Prabu. Ampun usah kuatos yen to wonten tamu begini tu negari ingkang badhe pisak tatanan wonten ing basa lupa. Panjenengan mboten usah jentar geni porsi. Yen ngono sawetara lungguh sing kepenak kasihan dawuh Jakal Jaya dawuh kula katimbalan semono kok kowe kabeh nggonmu nindakake kewajiban angger mandhange bangsa sanggeman tumuju wonten ing marang pradosan tulek sandi kathah para kawula hayong tetep rumah wah jinawi banjur kabeh pawartaning para kawula sawise ingsun jumeneng nata ana ing praja Guwa Seluman kathah para kawula ingkang wonten ing karang pradosan sing kepenak wis taken dawuh lan kowe Jakal Sraya injih kula dawuh katimbalan piye pawartaning nggonmu ngayahi sesanggeman anggen kula ngayahi sesanggeman pimpin sedaya para prajurit olah redaning paperangan sakmenika sampun siap satata kan bagus sawetara lungguh sing kepenak wis taken dawuh Jakal Kewo sira ngerti tak timbali supaya ngadhep ana ngarsaku. Ampun suwun. Sakmenika kula boten mangertosi. Sejatine ana sing bakal takokake marang sira. Ngenani adhiku Jakalwati. Waduh. Adhi panjenengan. Udakara wis ana 3 dina. Adhiku Jakalwati beda karo padatan. Apa kowe ngerti apa sing dipikirake marang adhiku Jakalwati? Ampun sinuwun. Kula boten mangertosi napa ingkang dados penggalih adhi panjenengan sakmenika sinuwun. Dadi kowe ora ngerti, kula boten mangertosi. Adhiku Jakalwati. Adhiku Jakalwati. Apa ditimbali Kang Mas kuwi lho? Kula nggih Kang Mas dawuh kula. Seneng kowe sarimbitan karo pun Kakang diadhep marang adhi-adhimu putri. Nggih kula bunga sanget to Kang Mas Jakalwati lawa. Ning yen tak wawas ing tak sawang beda karo batinmu Diajeng. Benten apane to Kang Mas boten? Nalika pun Kakang anake Pasiban Agung sing wis kelakon. Pasuryamu sumunar pindhane lintang panjer sore. Ing kalungguhan iki pasuryamu ngangut. Janjane Diajeng Jakalwati iki mikirke apa? Yen to njaluk-njaluk apa? Kandha marang pun Kakang. Waton sak lumahing jagat ana pun Kakang arsa sabantu marang sira Diajeng. Panjenengan ampun kumbi lho Kang Mas yen kula sampun kekandhan dumateng panjenengan. Diajeng Jakalwati. Kula dawuh Kang Mas. Ora-orane yen ora kamu ki cidra marang kowe Diajeng. Coba matur marang pun Kakang Diajeng. Saestu kula kengken matur. Mangke jenengan turuti lho napa mawon sing kula pingini lho Kang Mas. Aku marak Iskandha waton sak lumahing jagatana bakal tak pinangkani Diajeng. Alamat riyen Kang Mas. Saksine yo Diajeng. Nggih Kang
Ayo waluko. Nggih. Kang matur. Kang Mas Jagal Abinomo. Panjenengan kan nggih sampun mangerteni yen kula menika sampun dewasa to Kang Mas. Sampun cantik, sampun dinok, sampun deblong. Menika pun wancine lho Kang Mas. Wayahe ngopo to? Wayahe ngabrukne. Loh. Panjenengan mosok boten ngertos to Kang Mas, Kang Mas. Yen to pitik ki pantes dikabruke diajeng. Nek kula. Ayo ora pantes to. Lah pantes dinapakne Kang Mas. Aku dhewe ora ngerti diajeng. Alah Kang Mas. Sin. Aku ora tau kabrukan lho diajeng. Nggih to nggih. Kula warai ngabruk Kang Mas. Sik diajeng. Nggih Kang Mas. Janing kowe iki arep matur apa marang pun kakang kok diajeng. Panjenengan makasih to Kang Mas. Yen to kowe ora walaka marang pun kakang, apa pun kakang ki ngerti. Ayen to kedung kenut dijajaki, yen to atine manungsa sapa sing ngerti? Tenang wae. Kang Mas Jagal Abinomo. Sejatosipun kula menika njuk rabi lho Kang Mas. Kok niku yo to Kang Mas. Tembungmu sak klimah ndadekake senenge atinipun kakang diajeng. Jalaran diajeng ki wis pantes kawengku dening sanatriya. Jebule diajeng kepengin bojo. Banjur Satya kuwi sapa jenenge? Saka ngendi papan dununge diajeng? Menika naminipun Kang Mas Jaya Kusuma Jaya Kusuma saka Pertapan Sukmaya. nggih leres Kang. Ora kleru to diajeng. Lah kantone teng pundi to Kang Mas? Klerune mung bocah saka Pertapan. Riyen to Kang Mas. Senajan Kang Mas Jaya Kusuma menika saking Pertapan. Nanging tiyang ngene kok nggih Kang Mas, jan bagus. Bagus ya bagus. Tindak tanduknya ya apik lho Kang. Ning karepipun kakang ki lho diajeng. Nggih. Sak ora-orane sing sak jajar karo kalungguhamu. Kang Mas. Diajeng Jagalwati jejering adining Nalindra sing mbok kersake mung bocah saka desa kaya ngopo aluking para kawula. Panjenenganipun boten mangertosi rasane tiyang jatuh cinta Kang Mas. Ora nglakoni yo. Benjing Pak panjenengan sampun ngrasakne Kang Mas. Tresna niku boten pandang bondo donya rupa Kang Mas. Yen pun gadahi rasa tresna nyaman niku. Aduh Kang Mas. Rasane Kang Mas. Kaya apa? Kaya wong kedanan ngono kae. Ya sampean ganti pakane Tresna ae kuwi. Ya ora kok diajeng wong lak wis tresna ki yo diajeng. Apa-apa duweke wong loro. Lah kae lho Kang Mas. Kecak ini yo to Kang Mas. Kang Mas Jaya.
Wes ya. Aja anclak kae dadi wong wedok. Ngerti ya sudah kudu kok. Wedok ngetan ya. Kudu metu. Heeh. Biasa piye kan ben kan mas saya wis aku kae film piye. Aku wae ngono. Aku enono. Tetep banget ya biasa. Ben Kang Mas ya kusuma kae bunga terus bunga. Aku waras nek Mas Budi munggane aku waras Munggah aku lak kowe ra munggah aku gak waras Mas Budi. Ayo lah. Mau wes. Oh
digondeli jajal. Apa tuh? Ah, jajal mencolok bola tenan ya. Jajal. Gimana empok? Ngomong aku nana yo. Besok. Nganggo besok sik kangge. Ayo kene ngomong. Ayo turu ayo. Ayo ngomong. Sik biasa. Malam. Kita. Iki diucapkan Merry Christmas. Selamat tahun baru. Selamat Natal buat Mas Ali. Diucapnya gayane turu. Merry Christmas kami tua rondron. Pengen ayo pas nyangoni kabeh. Ampun. Arti kayak kado Natal Santa Claus. Nggih, niki mau minangkani tamu lho. Niki mau Mas Melvi. Malah kaya kita obrek to kan, Bang. Mas sabar, sik. Ayo dulu. Matene kala. Mau nyuwun tunggaleka, tapi dikarenakan lagune sik anyar ya, jadel. Nggih, sik bungkus. Nggih, niki mau minangkani undang saking Mbak. Nggih, minangkani paundane Mbak Mas Manten yang sedang berbahagia. Doa terbaik.
ada Mas Budi. Ya.
Pangapunten ingkang agung nggih Kang Mas Jagara Bilowo. Pangapunten nggih Kang Mas. Ningrak yo wis eling to biasa. Sampun sampun Kang. Nang. Ih. Iya. Sekali. Biajeng Jagalati. Nggih kula dawuh Kang Mas. Yo yen to pancen sira kepengin gandeng kunco karo Jaya Kusuma pun Kakang Malilai. Waton Biajeng Jagalati sing sabar ya Biajeng. Iji Kang Mas. Ragyanawati Jagalwati. Toto-totonen kabeh para prajurit tak jakrangkat oning praja Majapahit. Ampun kuatuk menika sampun dados diajeng bintang kapan gitu. Mumpung yen tak pitung dina iki dina sing apik, Nggih. prajurit kebyakna tumuju ning Majapahit. Jagalwati sira kota keparengake derek kirakamu. Tanso tebing prajurit Wa Seluman